Mangkya darajating praja kawuryan wasanya ruri rurah panggrehing ukara karono tanpa palubi katilar silas Jono Sarjono kelu kalunglun kala tidha didem tandaning dumadi Iwang suksma dilinuwe muga paring pepayung mring kayuwananing sun satemah babar pepadang haning jagat Ngastina. Kawula nuwun sewu Kanjeng Hyang Takandha sarawuh paduka wonten setinggil Binatarata. Kula ingkang wayah ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Hyang Warapisma. Wiladalah Hong Ilahing awik nam astu nama sidam muga rahayu sagung tumuwuh. Ya putu Prabu Jaka Pitana. Banget panarimanipun ingkang dene semono sih kadarman lan pakurmatan sarta anggenu ngaji-aji marang Eyang Mutakanda. Banget panarimaku nggir. Ora liwat pangestunipun Eyang Maragage Tampanana Kurupati. Kawula nuwun inggih Kanjeng Hyang Brawalan anggen kula mundi tinampi tangan kula kalih.
Kinalungaken wonten ing Jonggo kapetekaken wonten ing Jojor meketing Wardaya mewah nurah daging kayuanan. Mboten langkung monggo kula dhewe akelenggah ing kanthi merdikaning penggalih Kanjeng Hyang Takondo. Iya kaki iya. Banget panarimaku lan aku ngaturke panuwun pangrasa ora kurang prayoga anggenku ngabiyantara. Hyang rawuh paduka andadosaken bombong birawaning manah kula. Prasasat kadi lumampah wanci pangklong kepapak obor sewu tanpa benten prasasat kula kejugrukan wukir sari kablabaran samudra madu diniri palungguhan samangke paduka Kanjeng Hyang kepareng nyarirani pribadi rawuh wonten setinggil negari Ngastina kula ngaturaken panuwun Hyang. Duryudana anggonku prapta ning negara Ngastina kaya tak jangkau sepisan dadi ya merga ngestokake apa kang dadi pangandikane Ratu Ngastina supaya Bisma enggal seba ana ing setinggil Binatarata. Mula kang mangkono putu gandeng ripalungguhan iki pun eyang wis ngabiyantara bebasan anyidam rujaking Cempaluk. Cumengklungen daya-daya kepengin urip jati ning gati yen pancen kena winedaring akeh. Aku bakal ngangklungake jangga nilingake karna nyadong rumentahing sabda tama paduka Kaki Prabu Suyudana. Hanjrah ingkang puspita arum kasliring samirana ambre kemari palok jinawi enam dengan kasewakan Kondo jimat semban kula ing Marcapada prapting delahan nuwun sewu menapa darunanipun ingkang wayah amboyongi rawuh paduka wonten negari Ngastina karana kula nedya nyuwun dawuh kinarya panglimbanging raos woing kasukan dadu woing kasukan dadu Pandhawa kasoran wasana kedah netepi perjanjen
dados tiyang bucalan 12 taun lan kedah sesingitan setunggal warsa. Sakmangke para Pandhawa sampun netepi janji gesang keserakat wonten ing wana Kamiyuka. Nanging nyatanipun sanadyan Pandhawa sampun nglampahi panandhang, nglampahi paukuman andungkat sapta warsa utawi 7 taun. Parandene Pandhawa tasih gesang boten wonten ingkang pejah. Sedaya tasih gesang boten wonten ingkang cicir. Kanjeng Hyang, kanthi lelampan menika kula saged nggagapi menapa to sebabipun Pandhawa kok boten sirna karana pancen Pandhawa menika kinayoman dening Gusti ingkang murba jagat. Yen tetela kados mekaten sampun cetha pratela bilih. Pangeran menika boten adil. Pangeran menika mbang cindhe mbang siladan. Pandhawa ditresnani nanging Kurawa digawe apes. Jare sing gawe urip niku sipate welas asih ora pilih kasih. Ning nyatanipun ingkang dipun asihi ingkang dipun tresnani namung Pandhawa. Kurawa boten nate pikantuk welasing Gusti. Tegesipun dewa menika boten adil. Lho. Kosik ngger Duryudana kosik. Kosik putu kosik. Ngene ya Duryudana, nuwun sewu. Pangeran utawa Hyang Agung kuwi sipate tetep maha murah, maha welas, maha adil, malah sok-sok sing ora bisa adil ki malah menungsane. Lan maneh Jaka Pitana. Pangeran kuwi tresnani marang kabeh titahe, ya mung gumantung menungsane gelem nyedak karo gustine apa ora. Menungsane gelem manembah karo pangeran apa ora, menungsane gelem ngestokake dawuhe Gusti apa ora, mongko wis genah. Sing jenenge sifat jalma menungsa kuwi tinitah ana ing jagat rame iki mung supaya nindakake perintah lan ngedohi cegah. Nindakake perintah tegese kanthi tulusing rasa lan sucining pakarti manembah kelawan Hyang Agung. Sarta tansah gegulang marang beciking tumindak lan apiking budi pekerti. Ewadene ngedohi cegah kuwi maknane menungsa aja pisan-pisan nerak pranatan rajang paugeran ingkang ditemtokke dening Gusti, hambek nista budi candala, watak murka ngrenah marang kasangsaraning liyan. Kuwi kudu disingkiri saka jiwane menungsa. Duryudana, Maragage saiki nalerna, saiki gagasen. Aku tak takon karo kowe, dawuhe Gusti ngendikane pangeran ingkang sinerat ana ing Weda Suci minangka tuntunaning kajiwan kuwi mau sing wis ndok tindakake, sing wis ndok estokake iki kira-kira sing endi Duryudana? Perintahe Gusti sing endi sing wis ndok tindakake, wawalere pangeran sing kaya ngapa sing wis ndok singkiri? Jagat iki nekseni umat ngakoni uripmu suwung saka panembah. Uripmu suwung saka panembah, sepi saka pangibadah, adoh kelawan sifat rahayu lan rasa welas asih. Rina wengi kowe mung ketungkul ngubal-ubal marang kamurkan, nandur rasa memungsuhan, anggonmu mendem karo kelungguhan lan kesugihan, ndok rewangi kowe nyikara menungsa sing tanpa dosa, ya kuwi adi-adimu para Pandhawa. Saiki Maragage nalaren sejatine sing darbehak wewenang tumrap kamukten negara Ngastina iki sing bener lak para Pandhawa, dudu Kurawa. Ning parandene Pandhawa trima ngalah, gelem golek kamukten dhewe, direwangi banting raga, meres keringet. Yen perlu toh jiwa raga
babat Wanamarta banjur antuk kamukten ya kuwi sing jenenge negara Ngendraprasta utawa negara Ngamarta. Ing atase sliramu wis lungguh dampar negara Ngastina, parandene Duryudana isih ora trima. Kowe isih ora lila, Pandhawa ndok blithuk nganggo kasukan dadu kok tantang main dadu. Wasana saiki Pandhawa dadi wong buangan, kamukten negara Ngamarta wis ndok regem, kowe isih ora trima meneh ketitik, isih ngarah karo patine para Pandhawa. Janjane karepmu ki piye Kurupati? Karepmu piye? Kowe tak jarwani Jaka Pitana. Urip kuwi aja mung ngoyak butuhing karep, nanging sing baku kuwi kecukupan butuhe urip. Yen menungsa mung sadrema netepi butuhe urip, anane amung pasrah sumarah nrimo ing pandum peparinge Gusti ingkang nyipta jagat, nanging kosok baline. Yen Duryudana ngoyak marang butuhe karep, iki mengko ora bakal ana mareme. Yen perlu jagat iki arep kok emperi, merga sing jenenge wong sugih, sugih kuwi nesune nagih. Wis mulya kurang mulya wong, wis sugih kurang sugih. Yen sifatmu isih dibuntoni lan diburu dening hardane kanepson, mbok nganti jagat iki kukut, kowe ora bakal ngrasakne tentrem Jaka Pitana. Yen ora percaya apa sing ndak kandhake iki buktekno. Tutukno anggenmu ngumbar karo nafsumu, tutukno anggenmu ngumbar karo kekarepamu. Yen uripmu bisa tentrem, mbahmu iki welehno Jaka Pitana. Premara rek manguswamya ngambrangang kadhi karunaning kaswase aneng marga memalakung Priseng Kontolastrat Mojo leng-leng lalu angulati Surya mangkrang sang wayah kumyus hamarawa ayan Kanjeng Hyang matur nuwun dene paduka sampun paring piwulang sesurah pitutur dumateng Duryudana, nanging nyuwun pangapunten emanipun sanes menika ingkang kula pikajengaken. Nyuwun sewu lan nyuwun pangapunten, gegayuhan kula menika sampun kenceng, niat kula menika sampun gembleng. Nadyan kados pundi kemawon Duryudana kudu tetep dadi ratu Blegedhu, Nyakrawati Baudenda. Pangajaping manah kula boten badhe owah, boten badhe gingsir. Kula pengin dadi ratu sing disembah wong sak jagat, lenggah dampar kanthi sikil kula keset ndase para Pandhawa. Lho yen kaya ngono kuwi tegese kuwi wis dudu pakartine menungsa, ning pakartimu kaya pakartine iblis Duryudana. Ajenge Pandhita karya wangsit pindha kumpang ajaping tawang susuh angin ngendi nggone jagat dewa Bathara wayah Bathara jagat nganti kaya mengkono kuwi kawengi samulan kejemu Duryudana. Dina iki wis cetha ngeglo tanpa warana, kowe wis ngipatake rasa kamanungsan, ngipatake marang rasa katresnan. Kowe elinga Duryudana, elinga. Ngastina iki bumi wutah getihe Bisma. Negara iki tinggalane wong tuaku ya kuwi Rama Prabu Sentanu.
Bisma iki mikul jejiban sing ora enteng, tegese aku duwe tanggung jawab sing abot tumrape rahayu lan yuwanane bumi wutah getihku Ngastina iki. Ndak rewangi aku korban wadat ora palakrama. Aku ora duwe tedak turun pamrih nggih nyembuh negaraku Ngastina men bisa ayem tentrem jenjem permanem ning entek-entekane tek kaya ngene. Mongko negara Ngastina mbiyen ki becik, negara Ngastina mbiyen ki apik, ning bari sing dadi ratu Duryudana pati Sengkuni kok dadi morak-mariki karepe do piye? Bumi kunjing langit kelap katon